bojo elek tonggo ratoyan iso ngendang ra iso nyulik iso nyawang ra iso nyanding BK AE BK AE BK AE BK yo saka patah enak sirama manyang saleh oleh panyong monto jadi lalapa wong mati ora apa pameten bocah yen urip golek aku pameten bocah yen urip golek aku Oprek mencok pager mulang murid-murid pinter yang searti nganti landep dadi uang kudu sregep weteng jeruk tanpa gula aja umuk tanpa guna ayame kuning ayame wis iso nyanding kembang suket mekar sore tas kumumat mikir kowe sego pecel lawo tempe Petranya kalau koncoran duwe Suka pecel lawo tempe Petranya kalau koncoran duwe Soko patah enak siram manyang salah lek oleh payung manto kena jantit lolopa wong mati ora apa mateni bocah urip aja palit-palit cuti unduwe wong sing abang ora kurang sing bocah jati rusuwi wong sing lagan kancingan mana manyar buntut dawa entuk sing anyar lali sing tuwa misarawana gamang ingat kuni jakalimoan AE BK AE OOE BK AE AE BK AE BK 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 AE BK AE BK Pesepet sawun ne mentah kadung tempat selek rapet Etang tubuh akulon ne Jawa dan kapado atine lago pajak late akulon ne abang aja sude yen tumandang kodang jipir merambat gawat dan ramah beranangnya lewat manuk kutub manggung nge banter yang ramanut bisa keblengar banyu sak gelase aku melu sak lawase kapal keruk talin ganjang motong ngantuk ora iso marem ketunak weton medion krasa penak ra gelem medon iya siram manyang salah lek oleh panyang monto mak jantit lalapa wong mati ora apa mateni bocah yen urip golek gawe ayo para kanca nanten reya panar waka
dinyatake pacare adine palurah reok-reok meregane murah pacare adine palurah reok-reok meregane murah iya so Sora pandang keraku murot sora pandang keraku murot suarane watya tumyak kepira prang Bratayuda Prabanggawa rebut negara Astina balane Kurawa gugur matyaning balagan Pandhawa unggul ing prang Bratayuda sora pandegara gumuruk sora pandegara gumuruk suarane watya gumyak gembira prang Bratayuda Prabanggawa rebut negara Astina balane Kurawa gugur matyaning balagan Pandhawa unggul ing Bratayuda Batara pamut maling wadya kemara kemadang pirang-pirang sangat tanda-tanda cemangka kaakaku mereka lero pernah wasumata siyaka rama karya angangkat karyaning praja Bure Kertaharja Batara pamut maling wadya kemara kemadang pirang-pirang juga tanda-tanda cemangka kaakaku mereka lero pernah wasumata siyaka rama karya angangkat karyaning praja Bure Kertaharja Kripik suarane prajurit kuda wis anggem prang lumayu nuju palagan swara campukane kaya ing antariksa pecut samandiman ambarat nata benawa kripik suarane prajurit kuda wis anggem prang lumayu nuju palagan swara campukane pandang ing antariksa pecut samandiman ambarat nata benawa ae iya Sawang sesawang jejogetan sinawang indah kerampaan katan sumut
anyekan nyata aku melar agawe bikmat nyotranake ipang semara temanggungan ngalure kabudayan Sawata kang masih muda salone wong wani ngita dasar nyata ingkang bisa jajah praja ayo Surakarta mingkar mingkoreng nukara akaran dengan marti siwi sinawang ras mineng ika sinupa Iya. Awas. Lu. Dasar kodrat sifat manungsa kebak nafsu anggara adiku no nyawiji juning ngolok eling mbosik eling urip mung sedelok aja sembrono ben atur harjo yo awas go yo dasar kodrat sifat manungsa kebak nafsu anggara adiku no nyawiji juning ngolok eling yo sing eling urip mung sedelok aja sembrono ben atur harjo
Rekodra sifat manungsa kepak nafsu angkara adi kang adikum adikuna nyawiji suning nolong eling nyawa sing eling urip mung sedelok ojo kesembrono ben atur harjo Ada satu permainan aneh sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong, namanya kuda lumping. Anehnya permainan ini orangnya bisa lupa diri. Dia makan rumput juga makan kacang. Aduh ngeri sekali. Itu kuda lumping, Kuda lumping kesurupan. Itu kuda lumping loncat-loncatan. Winur sita solae anu cukrono wiwir sundir sajake ngeleter awet sukarana kang para miyarsa sumber angale aku mripate ngawang-awang. Winur sita solae anu cukrono wiwir sundir sajake ngeleter awet sukarana kang para miyarsa sumber angale aku mripate ngawang-ngawang. Iya. panas mlaku orang gawa payo sandale diseret ramaane mlendong Surabaya keker mung sineng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Panas mlaku orang gawa payo sandale diseret ramaane mlendong Surabaya keker mung sineng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Iya, awas. Yo. Dimohon untuk semua panitia untuk mematikan lampu di sekitar arena pementasan, terutama di dalam kelas mohon untuk dimatikan dulu. Yang di luar kelas juga dimohon untuk dimatikan dahulu. Untuk semua panitia untuk mematikan semua lampu yang ada di arena sekitar arena pementasan. Terima kasih. Yang ada di depan juga mohon untuk dimatikan.
yang di pojok kelas pojok barat. Awas awas bos. Jogja Adniro kang para prajurit lamun bisa sira anu lado aduh nguni caritane andali rasa Prabu sasra bahu ipaes pati aran pati suwondo lelabuhanipun Kinelung Triprakara Gunakaya Purana Bakten Tepi Nitra
Yuan kat sengkra waro kuswa makorokra aku mewah suarane teteku murung warman diiktu rangga bende berik punya sauran mangunggung pracino humang kadeprak gambira sing awas jure wes siko parat murang toto awas yu ajar wela kalah kaya satria li luwe majuwa kepara ngarsa awas iya yuk awas kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe okae gulung-gulung ora bekas saben wayah ra ana jalma kang nyata wani sebrana kreta kencana dadi titik ati pasuryan dewa ramono katinge katon sumunan uga yang semake ra anger dewa bisa anyewake roro kidul Kanjeng Ratu ing kraton segara kidul roro kidul kang jumeneng ing kraton segara kidul golong kamulong ora kendhat saben wayah rana jalma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiane ora angger dewa bisa mesthekake tangga atiku ana limang perkara kabeh pisan maca Quran lan maknane kabeh beda salat wengi lakonono kabeh telu pikir wengi kang suwe kabeh papat wetangira luwe ana
trimo wong kang soleh kumpulono salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran nyobatani malam minggu ayo koncone rapatan rame-rame bebarengan karo kancane tetambangan sinambi karo sugatan padang bulan emat yen keturu sore kebenaran awan iki ana reyoga ono reyoga mangko ayo padha suka-suka iya bernyanyi sambil menari angkat kakimu goyang-goyang pinggangmu baik kanan dan ke kiri ayo bersatu di malam minggu berjoget bersama-sama bergandengan tangan bergoyang sambil tertawa tetapi awas jangan sampai lupa diri di malam minggu ayo goyang sampai pagi malam minggu ayo koncone rame-rame bebarengan karo kancane karo kejegan bulan emat yen keturu sore kebenaran awan iki ana reyoga memangi mangko ayo padha suka-suka ketimbangan lamun puji iki taran kanggo tombol loro ati gelo di malam minggu malam yang indah sekali yo bernyanyi sambil menari angkat kakimu goyang-goyang pinggangmu kanan dan ke kiri ayo bersatu di malam minggu berjoget
serwani mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong bagus kang dadi bebujan ning ati bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwon ngasake atiku sangsaya nelongso wis lali-lali kemalasan saya kelingan sansaya kelingan nganti tekan besok kapan gonku mandang ora bisa turu apa iki sing jenenge wong kang lagi ketangan asmara prasasat rabi solali esok awan bengi tansah beda ati saben wayaling serwangi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong bagus kang dadi bebujanku bingung rasane atiku arep sahabat nanging karo sapa rasane ora kuwon nyasake atiku sangsaya nelongso wis lali-lali malasan saya kelingan nganti tekan besok kapan gonku mandap ora bisa turu apa iki sing jenenge wong kang lagi ketangan asmara prasasat rabi solali esok awan bengi tansah godha ati
rasa ngenareng pandayo longe katu prambat rapil katik kekondel witing rasa pangrasa nyancang jadi wasanane rebes pilih branget saking langit tiba kedua lumepa ing panggon anut nyemplung lelakon ngawurip cuma rasa hatiku candran mengongi ing tlokon nirmala candran kumambang ing sendang sumang dolan salib telagane manungsa tempat papat sak sulabawane besok sore rito sawegine ajur-ajur jengganan candran mengongi ing tlaga nirmala candran kumambang ing sendang sumang
jagat nyangking pokor kencang sine lunga sandang kelawan pangan yo iku